babon, babon, babon. Wih, monster iki lah. Ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bola mancing lagi kita. Seperti dengareng. Seperti dengareng. Infone iki mau lagi enek bunuh diri bola nang jembatan Dongareng. Ditolak cintanya Elsie bola. Baru bunuh diri ki bola. Semoga-moga haup. Biasanya ngono bola. Baru enek ngono kuwi deh. Anu. Haup iwake. Semoga-moga diampuni dosane sing bunuh diri. Aku tak lanjut mancing wae ra urusan. Gas. Lempar lagi. Bismillah. Nyawa. Maam iwak. Ada ngawak menune lumut. Iwak bolo. Iwak bolo. Pajari. Iwak bolo. Alah, iwak. Sepote Dongareng. Mending dia naik iwak bolo. Lempar lagi. Bismillah. Tak mono-mono mau ke 10 ngono wis gayang bola. Yo. Penting sabar bola. Duk. Alah. Alah iwak lek. Alah merah lek. Manohara lek. Yuhu. Alah Ya ampun. Cepat kang enak diabaikan bola. Cepat kang enak diabaikan ble iwak tok. Alah. Iki gor ngadekne lho bola. Ora ngampul blas ke pinggiran. Lho. Iwak semene-mene kok mbok tinggal bola. Tak tunggune WGM. Donyango WKO. Lho iwak. Lotok sekno. Lotok dulu, lotok ke Manohara tak lotok. Seger bola 4 jari gemuk. 4 jari luwe, 5 jari jempolku ora amot. Sepate ngerti dhewe. Hei. Nanti. Iwak tok. Masuk. Oke. Rezeki bola. Ini mancing rezeki mancing. Sabar. Lempar lagi. Ngon iwak. Bismillah. Ikan kedua Manohara bola. Wah. Seger. Dora mancing. Oke, tak pakanan iwake. Dene iki sepate dawa wedi badhe bola. Ning ya ancen tenan ki lho wis mbribik-mbribik ngene iki. Angine wis mulai mbribik-mbribik jam pira? Mau nyemplung jam 8:30 bola. Iki sekitar jam 09.00 punjul bola. Angine wis mulai berintik. Angine wis mulai berintik. Sing penting rene aja Sabtu karo Minggu bola. Genah oke speedboat lho wis mulai gendut meneh.
Digenduk yo, pleteske yo. Ndang, tak apa iki. Ayo nil nila, ayo nil nila, ayo nil nila. Entek. Wah, entek garis saiki, Bro. Kasih lagi, ser gani, Pak. Nih, ya, sip. Tembakane 3 meter bola. Tembakane 3 meter, tapi iki aku ngadeg nang dhuwur watu iki. Ora ngampul sik. Kene gelem kok nek ora gelem lagi pindah ngampul. Ini gelem bola. Mancing santai sik, ora nek wong sing mancing iki, ger aku dhewe. Kok wis ora mangan. Ramangan pindah lho, Wak. Pisan kas ra haup wis tinggal pindah. Nah. Isi loro tak bola. Titik pertama isi 2. Oke, coba yo cek gelem mangan apa ora. Nek ora gelem ya pindah. Yes, pindah bola. Ya, nyantol. Nah. Pindah. Iwak lek. Lho. Buapun. Lho. Monster iki lah. Ya Allah iki. Rekor iki bola. Ya Allah, deviat bola. Udah sangkong. Wah, rekor iki bola. Buapun ya Allah. Ya Allah. Lek. Gabil. Serok kowe. Allah, ya Allah. Ya Allah, dadah ya Allah. Aduh. Ya Allah, gara-gara nyantol lampis kok. Aduh, buaban bola. Ora mbakku nyantol lampis randang-dang nyerok kok. Alah, ya Allah. Aduh. Wis. Ya ban sak mono tata. Wis ya Allah. Gawe lho. Wis gemeteran aku bola. Aduh. Lalah, dadah. Belum mangan ora iki. Ngel aku bola. Aduh. Ngono gedene cacah. Gawe lho. Piye iki mau? Astagfirullah, ya Allah. Yo, nah.
Aduh, aduh, aduh. Durung rezeki bola. Durung rezeki wis goleki nah ya tunggale. Ngewel aku bola ngewel. Aduh duh, ngewel tenan iki lho. Sepote kene iki bola siwake. Ora tau cilik. Aduh duh. Jan. Yo, dikei ijole apa ora yo? Bismillah, muga-muga entuk ijol. Iyalah. Untuk beratane tok bola. Kan purba jane. Ra gelem ganti titik sik bola. Ra gelem bar tetel iki mau ra gelem ya Allah, ya Allah, ya Allah. Debian lho. Tetel nang arep moto bola. Ganti titik sik. Is. Tetel. Pindah titik ini sik. Bismillah. Set. Kupon lu. Aduh. Nyangkut. Kena. Cek. Aduh, nyangkut bro. Aduh, nyangkut nih ya Allah. Suara ini. Betul nih. Oh ya Allah. Ini wae ora gitu. Aneh man. Tadi parah nih. Wes. Ayo ora guys. Woi, cek. Allahu Akbar, Allah. Oke. Alhamdulillah tak ijar apa semene. Alhamdulillah. Cek bola. Wis tak ijar semene bola. Jan. Nggone mampis ketelok bola. Sawopo semene sik. Enak tunggale. Tunge kenceng. Alhamdulillah itu ijole. Nah, ketang 5 nyari bola. Yes. Oke wes ya bola, kita akhiri mancing hari ini. Sekitar jam 1:30 iki bola. Itu iwak dongar. Itu iwak pira telu tok bola. Ini ya antep-antep lumayan. Mau sing babon cewek tok bola wis ra gelem jak mulih. Telu iki engko wis pas nyijeding. Anak bojo karo aku. Alhamdulillah, monggo diserang. Silahkan nggih sak jose. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.